Padha le numpangi lho kok. Kajur. Ya. Ya wis. Ya bare. Ngono lho. Seneng temen karo Sinden Ayuan. Jarang ngerti Sinden Ayuan. Yo. Anggrae kate ditumpahi kok jek ngerti. Aku kasih. Oh. Gajah sing paling gede dhewe. Ayo gini. Ngomong mendek. Ada ditumpahi jenazah. Masih gede-gede kalega
Kanjeng Rama aja dikangelan. Ajake wakmu Duryudana nyaya wong liya. Layang sing pundenmu Pandhawa klebu bapakmu aku kaya-kaya orang enaki. Amangka aku bakal ngajak bali wakmu kabeh. Pandhawa sing ora negara Ngadina jarine wis bali. Amangka dereng kondur Kanjeng Rama durung. Rupane ana jampyak-jampyak barisan saka ngendi. Pengkau awas-awas ana ing Dirgantara. Langkung prayugi menapa pun ingkang putra aja jampang ana ing Dirgantara. Tak papake bangsa iki priye Kanjeng Rama ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. jenenge arep Bathara iku. Ya aku arep Bathara ana ratu wujud Aksaka ratu mendi saka Pancawiyan anak
murid ing Rama Begawan Kala Duraka kang dadi serayaning Kurawa. Aku sang Prabu wis sangkala aku Arab Tumawiat Prabu Sanggala disraya dening Kurawa. Bener Werkudara. Pancing ana ngarepe Werkudara. Aku ora nganggo degeng aling-aling plakotan terus terang manuta. Diletak pondok gede tugel gulomo Pandhawa papat wis ketok mati. Kowe ora bakal kelakon dari siji awakmu. Manuta tugel gulomo. Wadon bisa. Yen ora bisa basa Bali. Lakon buku Pancana nyudet wonten Mumbrojo lusus mumangkut. Wah, wali ana tu. Awakmu tau deni. Ayo kudu sumengke ora gelem sumengke aja takon dus. Wah, takon sembur. Lonyo awakmu. Ayo.
wonten dawuh Gusti kula Sang Prabu Sangkala ora kaya-kaya sliramu Pati. Napa sinuwun? Wah, kakane disepelekno kowe Kudara. Wah, cocok karo pawongane gedhe dhuwur kuning blengak-blengak. Wah. Wong kaya ngapa awake kok atose. Cokot kekat-kekot tibake kaya nyokot ril. Wah, menawi panjenengan boten sagah kula ingkang bantu apa duka Gusti kula Sang Prabu wis sangala ya ning sliramu kudu waspada ya nek aku tok sing perang nggih dinentian kudune kaya ngoten. Wah iki nek panjenengan terus-terusan pedale iki mboten nututi niki mending melok perang kabeh iki jang oh iya najan to ongkosipun anu seprapat iki. Wah, dapurmu kok gagas opak barang. Wong nggih pun liwat separuh ya panjenengan ya. Waduh. Brotoseno. Wah, sopo iki? Aku Pati ah. Olontoko. Ayo kene para maju. Wah, lakon untal malang ngono.
Wah, angel perang ini. Ayo jalannya kata itu baik perang jangan ngalah-ngalah Cisno. Aduh. Nek perang kecil-kecilan ini rodok ngongsorong. Wah, rodok ae apa-apa Kang. Ngombe sik waduh. Wah, seger rek. Boleh mana tenaga kuning ini. Waduh. Nah, ini pola-pola ini tak sekai. Karo Cak Tris. Perang gede-gede ngono gawe ono talang jare ngono. Ya ono Cak. Gawe yo sik. Temen lang. Perang sing gede-gede ae lang. Senengane kok ngongkon tok ndek dulurku iku. Wah. Aduh. Ya. Ora cukup pakul dhewe. Wadya polo sapa ngamet maju bareng kroyo Anwar Kudoro. Kroyo. Tak jagur soko Kirgantoro pecah dadang udak murjani.
Kopi belajar. Kalau kok yo dorong lagi. Awas, aku jadi ojo melayu. Oh, jadi omongannya mulai. Senengane kok nyesek kae.
ngono gak cocok karo aturmu mau. Ndi wujude wong sena sing panggah ngono bulan. Gampang gaya pesing wertu darep ning nyatane balamu kabeh padha bubar maut luwih sing mbok andalno Prabu Sangkala sak padihe Kalantaka uga ora menang karo Werkudara sedaya menika kedadipun Rekajaya dipun atap Penyambut kula sing kene Garbaja yen ngono mosok budya pasrah karo Begawan Kaladara oh Garbaja tampan ana getak kuwi mbok dibangun kula menika boten kata-kata ingkang kula aturaken. Kula getak, kula petak, ora payaji petak gelap pengampar sewu. Mesek Garbaja. Datipun dipurupipun pejah lampahan gesang boten badhe. Nah, ini percaya. Iki Garbaja saiki kali oleh Werkudara. Sedaya menika kula wau kang kula aturaken ing ajeng dipun akal dipun Rekajaya. Terus pundi bisane Werkudara iki saged bingung. Bisane kaya ngapa? Kurawa panjenengan undang arekaken. Sedaya kenging ngomongaken nek Garbaja pecah, Garbaja mati, Garbaja ilang. King daya setine Begawan Kaladara mangke yen Werkudara mireng. Garbaja pecah, Garbaja ilang. Oh, Bratasena kula kinten badhe ngokro ya mosok saha Kurawa Kurawa Ono Garbaja mati ya Garbaja mati
Kudara. Wah. Maratuaku kula kadhet. Waduh karo mertuane dula kadhet kaya ngono. Ana apa nyegah aku bakal ngamuk. Werkudara durung Cici wanjine Werkudara ngamuk. Dadi apa atine? Pengkawuk mati. Bratasena aja gampang percaya. Yen durung ana buktine, Kak Bendero ora minggir ojo takut. aja kewon ora. Yo, pangatine. Lain. Nek Werkudara ngamuk ya kaya ngene iku pengamuke. Oh, Werkudara tak bulet. Bakal tak ipatake, tak ipat-ipat gak tipakno dini tak tipakno. Kepensine segala kidul. Jaya Begawan kala Duraka mulang sapa iku sing ngene. Mula aja susu maido. Mbok anggap aku matur iku mau ora mujute ngono ta. Yang ngene iki kaya ngopo? Ya wis. Aku percaya yen dalem seno mbok kaya kabuncang maruta dadi ilang. Yaiku sarana gaib. Aja sembrono. Ilange Werkudara. Bakal tak lacak mosok Buddha aku pasrah. Begawan kala Duraka. Oh, ana ditimbang Werkudara, kowe aku durung bodoh gedene. Nukil glumu Werkudara.
pasangan kawit saka genture sang Begawan Eko Bawono mandi sabdane menusak dulure minarang kesenengane tolong mring sesapa tetulung sang Begawan Eko Bawono sepi ing pamrih arame ing gawe yang ingkang nyandang lali wong kang ali enggal elingo desa Werkudara karo ana pinggir segara kidul ngertos tunggak ngopengang dados kawunan desa Werkudara pekaten pangandikan sang Begawan Eko Bawono tetulung sapa maneh sing bakal tak tulungi gak liya panegake Pandhawa Raden Werkudara. Tapi nek gelem gampang ibu karo Werkudara. Tapi kudu iso. Werkudara iku luluwe nek diomongi cocok karo karepe ae. Waduh. Oleh kepingin nyusul kadange ora kelakon saiki. Carane sing kliru. Ya. Baca ilingne Werkudara yen kaya ngono wae tak jedhane. Ayo niki Werkudara. Lereo disi aja sedhi aja susah kon seno.
gak ngerti yo. Onti bono pinggir segara kidul kene iki mau. Aku ngerti asal usule. Ojo kemendus kon. Ya pancen kon iki wong waskita ayo jelasno. Ora jelasno apa kon? Ora kewilangan. Ora watak yen seno isik wirang yen dijelasno cocok karo pikirku. Bagus. Yo. Kon iki wak ngene ya alare. Kon kepengin nyusul dulurmu sing ana negara Ngastina kirup karo Begawan Kaladuraka Pendhita Anyar Ngastina. Ya ora. Yo. Arepmu kon iki nundul, Pak. Wong Kurawa Ratu Pendhita Patih wis kompak. Ya dulur wis ditoto, Pak. Akeh akale. Wis watake seno, kakakan rembug. Metu nang jaba. Wah. Nyeroyo. Anak muridé Pendhita Anyar iku mau. Nganti peperangan, wah kalah kabeh muridé. Seno diroyok, wah. Jaluk bantuan anake sing ana dhuwur, iku rada ngerap. Ubar maut bola sabrang. Pendhitane Ngrekajaya. Petakan kaca maut. Tambuh parane. Kaya dene apal pendhita karo watek-watekmu, ya. Kon mun jangarino kon ngomongno nek karo kaca mati. Kon krungu anak sing jomblo mati yo perasaan wong tuwa. Wah, ya. Wis tak dipikir kanthi wening batin. Ngamuk lho kaget marang tuamu sing ana. Sabda pertolo nyegah. Kon gak dicegah, gak kekurangan akal dewa. Nek kon dikipat memang tibono kene. Ya apa ora Werkudara. Yen manganjur seno panalan pupunya kadya gangsil. Kadenono kejayra Singapara. Wah, kon iki sapa? Apane? Kon iki sapa? Aku iki wong mendang-mendang kebaratan tanpa sanak. Kadang nendo permili paribasan. Kandang langit temul mego. Ndiki bakwe iki papan panggonanku. Jenengku Begawan Eko Awono. Jenenge kok apik, wonge wujude kaya ngono. Wong iku ya aja nyawang, legere aja nyawang jabane. Sing penting tak jerone, sing penting kok atine ya. Ganteng mau ning pikir elek kanggo apa, elek jabane. Tapi iso dandan-dandan iso wujudno lho. Iku wajib ditiru. Cara buah ngono ampe buah duren lho. Elek jaba jerone wangi ngono lho. Wah. Menjokno awake dhewe. Aku ora mung menjokno awakku dhewe mengko. Hari ini kenyan. Lho. Jenengku Begawan Eko Bawono. Eko siji bawono jagat. Jagat iki mung siji. Tinggone wong pirang-pirang. Itu karo jagat pribadi. Nah, jagat pribadi iki dadi wong urip, ayo tumindak sing apik sepadha-padha, aja duwe sifat sing sombong. Lho iku lho. Ya. Ayo nyandak sih. Wong Werkudara iki iso mbedakno sing akal kelawan sing alus. Lanek wis kaya ngono tumindakku kang kaya ngono iku mang becik apa luput. Ya bener ning kurang bener. Sabab opo? Gak ngono carane. Nah, tandane kon nganggo kekerasan, ya. Ojo
nganti ketara ngono lho. Kudu sing iso. Lah gunane apa Werkudara? Tahu. Dadi guru sejati medal ilmu sejati tegese nujono kahanan kang sejati mula diarani kahanan jati. Kahanan sing langgeng ora owak bijil, ora gampang rusak, ora gampang hilang. Dudu kahanan ingkang goro. Nek kahanan kang goro iku kahanane manungsa. Sebab kala mangsa manungsa iku bisa temekani mati, bisa rusak, bisa ilang. Lah ngono ya. Ane kahanan sejati, yo kahanane sing gawe jagat, kahanane sing kuwasa Werkudara. Lan maneh kon tau kepethuk karo gurumu dhewe, bejang karo gurumu dhewe Dewa Ruci. Lah nek nganggo cara sing kaya ngono wah kurang apik. Yo apik ning kurang apik. Bajine kaya ngopo sak durunge tumindak iku kudu ditata dhisik. Lho. Tegese ditata. Wong kudu iso nata uripe, ngono. Yen nata uripe aja mung lahir tok, lahir batin. Lho. Nek lahir tok kurang jangkep kudu lahir batin. Nek iso nata uripe lahir batin ora gampang dicacat liyan, ora gampang dilokno wong. Sebab wis iso nata lahir lan batine. Nek wis iso nata uripe lahir lawan batine kudu sing diten dadi wong iku cetak gampang lali. Nek wong lali ku sembrono padha karo nyembranakno liyan. Wong lali ngono pengko, lho. Nek dilakani liyan wujude lah wis jare dolong, ae wong lali. Lha iku. Nek wis iten kudu sing tatak pikire. Aja gampang kena godha rencana. Lho sing tatak dadi wong iku. Awakmu sing kaya ngene iki apa cobaan diuji karo sing gawe jagat. Kuat apa ora? Nek kuat, lho. Urung topo sida tampa nek gak kuat lho. Topo iku gak nampa. Ha iki. Lho wong elek lho durung mesti eleke ngono. Iya. Kula sing kuat pun nampa ujian sing kaya ngono diuji karo sing gawe jagat. Aja gampang nek godha rencana lho. Nek tatak pikire cek tutuk tujuanmu sing kon karepno iku cek keturutan doleki dulurmu. Untadewa Janaka nang Kusdewa. Lho ngene keturutan lho. Tutuk kari leren tegese kari ngrasakake kanan opahe kudu dirasakno. Wong urip kudu sinau rasa. Nek sinau rasa bisa ngrasakno, nek ngrasakno bisa krasa, nek krasa bisa rumangsa. Nek rumangsa ngrumangsanono. Nek wong urip iki gak urip karepe dhewe. Ana kang nitake, ana kang nglakokake. Gandeng catur prakara. Siji, wong urip kudu ngluhurake asmane sing gawe jagat. Ngagungake asmane sing kuwasa. Kula sing gelem nyebut asmane sing kuwasa. Aja swara nemen kae nyebut lho. Kula sing gelem lho. Aja pedhot ngono. Iku sing nguripi sing nitake kita kabeh iki. Nek wis ngluhurake asmane sing gawe jagat, kudu ngerti karo panembah. Tegese ora ana maneh wong kang sinembah iku kejaba Gusti sing gawe jagat liwat kapercayan utawa agama kang ngasuk dhewe-dhewe. Lho nek wis ngerti marang panembah, nyembah sing kuwasa kan maneh kudu ngerti karo bener. Tegese wong ngerti karo bener iku aja gampang nglumputake bener liyan, aja gampang nyalahke bener liyan. Anggere ngacat wong komine lho mesti. Lho. Aja elek iku
kadunungan kanugrahan lho ya karo wong kanugrahan iku samar kae lho ki mesti iso nata ki mesti aman ngono ya iya nek wis ngerti marang bener lho kudu ngerti marang pangelmu tegese ngerti karo ilmu lho ilmu itu gemelari dadi laku laku sing ditindakno saking dumadi kita kabeh iki elek apik gumantung sing nglakoni salah bener elek apik gumantung sing nglakoni bejo cilaka gak teko sapa-sapa teko awake dhewek budaya wong tuwek-tuwek biyen sawahe disosor bebek rek salahe dhewek lho iku bener iku ngono yo ta sing gawe jakat iki iso loro iku mergo dihukum teko lakune dhewe lho lakune ngono yo ngomong loro iki oh ari rumong sapa ora iya aku tau ngene digoleki golek ngono wae njaluk pangapura karo sing gawe jakat umur iki akeh lupute tinimbang bener Werkudara mulane ing antarane sing kuwasa panembah bener ilmu wong ngerti karo ilmu kudu ngerti marang bener nek wis ngerti bener ngerti marang panembah ora ana maneh kang sinembah Gusti sing gawe jagat iku dununge rasa rumangsa rasakno kon tumindak kaya ngono iku lho salah apa bener pengajuran seno ora gesek karo karepku Begawan Eko Bawono yen ngono aku tuturno kaya apa cara-carane bisa pinanggih karo sedulurku nek kon nganut karo aku yo mengko tak dunungake ya ngene carane nganggo cara sing kaya ngopo Begawan Eko Bawono yen perlu awakmu dadi guruku perkara iku apa jare awakmu Werkudara nek kon kepingin ngangge marang sedulurmu boleh ana dalange Pandhawa nah kudu iso goleki dalange sik ngono Ndi dari Tresno kakangku apa aku menyang negara Ndorowati ora ana negara Ndorowati ku dalange nyandi apa golek ana mengko nek awakmu bisa ketemu dalange Pandhawa iso awakmu bedhok Kuntadewa Janaka nang Bosdewa ya yen kaya ngono aku nganu nek aja nganggo cara sing kaya ngene sekurangane apa Werkudara iso kasar iso halus Werkudara kudu bisa nyampur laku nglapak ati kudung lulangi macan kudu bisa mendo-mendo aja nganti ketara ya yen ngono aku manut Werkudara ayo tak sapa dinane iki ilang Werkudara kadya satya lagak sembodo blidak-blidak kaya kendangan kepilar kaya uluk kai kebedukan
Satrio Lajak Sumbojo bedak kaya menjangan kepilar pawakane kaya kula kayu kebajukan ilang Werkudara acara sapa-sapa tak arani Bambang Joko Langgeng dalan jagat Dewa Bathara jagat Pasisari Bathara kang nangsu aku kok jenengno Bambang Joko Langgeng tegese Bambang nom-noman Joko sing aran Langgeng ora owah bijil nek kekarepan kudu sing panggah yen ngono aku mangko topoan dari kesane sang iku Begawan Ekto Bawono ya dadi kono ning dalange Pandhawa ngakira nang Lampusire ya lagi arep goro-goro iki kok jane goro-goro jam 2 iki luwih kliwat setengah jam wis ora dadi boyo menapa kira-kira papan pernae ana jerone alas Kendayana ora bakal aku negake nggonmu goleki dalange Pandhawa ana jerone alas Kendayana mampira nang Lampusire dak suwata katuran kanyo Joko Langgeng
ingkang nglemampah nahan gantiya kang minuwus kemangke boten kadya ing kelurahan Klambi Sireng yen Semar Bagong lan Besyut nampi rawuhing ingkang bendara lagak sembodo bidak-bidak kaya menjangan kepilar pawakane kaya kula kayu kebedukan kewet anggen nyonenger jarane putra Pandhawa iku duduk umpamane duduk putra Pandhawa kok ngerti caraning kelurahan Klambi Sireng iyane Semar boten kentekan akal kaya apa bisane bendarane iki paring dawuh jejogetan sak keluarga umpama sliramu Semar mati aku pembantu samaru umpama sliramu mati wong manes aku kang bakal mati
besok apa Mak Dik iki ana rawing bendaramu kok iwang nggonku nenger araning anak Pandhawa ning duduk umpama duduk anak Pandhawa ngerti cara carane kelurahan Klambi Sirep kaya ngapa bisane cara iki mengko paring dawuh Mas Dik ya mau di renang-renangi ngono ta le wae makemu mati ngono arep rokok nek perlu rokok kok njogo menae pahing dole takon lan besok ayo ngaturi panglipur marang bendaramu sing aturi panglipur yen gak aku lan kleranmu bocah bajang iya Pak nyuwun karo Ibu Waranggono le aku tak nyuwun suarane Mbak Sri Lestari apa le yen aku melok ngrungokno to le aku tak nyuwun Langgama liyane supaya cek gak lali karo Pak Lurah totok iya nak cek gak lali karo awake dhewe le iya enggak dipun kapani jam 3 kurang seberapa ini masih terusan berang-berang bunyi ya kata entek suaranya seling karo sing pajak kumpul. Sane pajak kumpul itu ya enak ya gak enak suarane. Ora gori. Yen ati lara
Sepak bayi. Padahal dikongkon. Kalian sih jenang kula Rayojo. Bengko ejan guyono temen. Sedirian dalu Apa sih? ketok kewala besok apa bakal bali yen bali bejo Mbak Sri rezeki ngawur Sri Lestari rezeki bapak itu wis kondel lah Pak burung niai duwe nomor ya kok duwe Pak duwe ya Kimang Langga Malyali Singgoro Mbak Sri Lestari ki bapak genti ya aku tak jaluk suarane probo
kau ngantuk iki. Sing ngantuk-ngantuk iki kak kepadet keturun krungu jengleng kok. Wah, kapan? Durung. Bocor dulu, ya wes. Macam dulu. Tahu. Kelihatan TV. Kelihatan jadi Oh iya. boten jenggreng lho niki. Ora, ya wes. Terus nggak apa-apa. Saya macam. Gile. Radin itu cantik, ayu. Oh iya. Nah. Enggak ulah kan jahit ini lah. Lanjut aja. Pas lokasinya. Bersih. Oh, besar. Itu sanes barong sel. Oke, pas barang saya wong. Duduk. Panas. Ojen. Panas ojen, leng-leng sayang, capek Wah, Kak Yani nih. Kasih kira jane suarane jan. Biasa. Mati di